cukup takkan sendiri. Gak pengen rapi? Gak. Gak? Gung, Teng. Masa gak? Ini jawaban pertama ini. Belum pengen. Hati. Jawaban pertama ya, tipe. So, nek. Eman-eman loh. Ya kan, so kan gak ngerti. Dirapi Hendra. Undang Astina loh ini. Belum gak? Karo musisi. Karo kuita. Hendra aku pah. Elek ngene poe pantes. Ya wayu ngene. Elek aku lho elek ngene. Ayo pantes. Kok mlo wayu. Aku lho senil lanang. Kok metangal? Bunga di. Apa iki? Kok anu? Ayo. Apa yang lebih lah? Jam 10. Apa dugem apa apa main? Allah, gak mungkin. Di vaksin di maksud aku. Ayo toh, mana tahu. Ayo. Allah sih wis mari kok kene. Ayo wis. Aku ya selak main aku kok. Nyanti kok. Ceket toh, pagah main. Karo Endro, karo Hendra. Dah. Ceket ayo. Gula. Wis akeh, wis sugih kuwi. Kancamu ka lho? Nggih. Aku yang ngerti dhek tengek-tengek ning sura. Ora apa-apa lho. Lah. Kok kena pelanggaran lho ya. Los, ini apa to YouTube los. Sing komen ya wane. Wis. Nek menuh ke aran piye? Kene, oke. Isakne. Ora isak meniki mau pasok. Isa aku. Cepet-cepet ya seneng. Ya pas, ya gak cepet, ya ora lambat. Penting dadi. Ayo kok miso-miso. Oleh miso alek. Oleh miso alek. Jangan ya, Dik ya. Iki anu ya. Oleh miso alek. Keruan bapakku lek. Iya. Karo musisi piye sih? Hendra itu? Ya, kan yang naro tau ya jodohnya. Mang yang ngomong aku gulem gitu. Apa yang tau? Apa yang tau? Kerja apa? Hendra. Anu deh, kahitan kono ya? Hendra. Yang tau. Gajal lagi nyapa deh. Sin, aku tidak ada. Awakmu ini musisi ini bintang Fortuna sing paling anjol di Pak Gusul. Paling? Paling anjol di Dewi. Paling anjol di gajal lagi. Sampean? Nah, iya toh. Kenek toh. Lu rupane koyo ngono lho, koyo Papua Afrika. Ya Allah. Papua Afrika. Doni ngono lho kepala. Doni. Ah, juga toh. Jawaban pertama iki wis bener. Jawaban pertama iki jajal sing keloro lagi bener. Berarti sing pertama mungkin jajal. Jajal gagal gua. Apa awakmu sing di gua? Napa kowe guyu? Napa to? Wah, pertanyaan aku iki gendeng-gendeng ya mari. Sin, piye? Hubungan asmaramu piye sih ben? Ditane piye? Karo sapa? Duh. Kae no, aku lho ndelok profilmu fotone nggo ini stok ning sore kene. Kok ora ngundangi aku? Sik Thomas yo urung apa tra. Dongakno Thomas. Mbokmu lho pengen. Wis ready, teman-teman? Sudah. Ready. Ya sih, wis ready lah. Ready. Ready. Area kediri dari sekitar. Ayo. Atur ono.